Saliyane kadoan no. Biyen iso liwat gak iso ya, wis. Nggih. Dadi mosok liwat satak dhisik. Napa? Niki? Lah ya dalane kok gek keblasuk-blasuk. Niku nggih tapi ya rada adoh. Apa sik nek ketheke saiki? Monggo, Mas. Balik lur, dalane wis ditutup mergo ya Kediri. Kerajane yen awake dhewe iki gapura ki mlebu lur. Yen arah Kediri awake dhewe nganan. Lah iki awake dhewe arah Kediri lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh? Muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku nang pertigaan Desa Gadungan, dulur-dulur. Kecamatan Puncu, Kabupaten Kediri. Dadi yen lurus iki arah Kepung. Lah dulur-dulur arepe takjak blakraan Bolang. Neng desa-desa wilayah perkebunan, persawahan, neng Kecamatan Puncu, Kabupaten Kediri, dulur-dulur. Bar Desa Gadungan awake dhewe iki bakal masuk Dusun Ndorok. Nah, nang Dusun Ndorok kuwi ana salah siji candi peninggalan zaman kerajaan Kediri, dulur-dulur, kan wis kependem lemah tapi wis digali maneh lur. Dadi malah candine iki wis jerune yo ana yen 5 meter saka permukaan tanah lur. Iki masuk Dusun Ndorok lur iki. Santai-santai tak nikmati bener perjalananku lur, mergo wis suwi banget ora dolan mrene apa maneh sampai blakraan nembus persawahan lan perkebunan. Aku terakhir mrene kuwi yo nang gone Candi Ndorok, dulur-dulur. Iso ditonton nang videoku, yo wis rada suwi lur, iso dibuka-buka nek channel iki. Nang kene iki enek SMP Negeri 2 Puncu, dulur-dulur. Lah tujuanku mengko nang gone alas nyimpenan lur. Nang wilayah Kecamatan Puncu, dadi lokasine nang area persawahan arupa kaya alas cilik ngono lho lur. Terus nang kono kuwi ya akeh kewane, utamane kethek. Lah iki lur ana ya jane mungkin ora anyar lur. Akeh petani kang nandur tanduran nanas lur. Yen gak kliru Desa Manggis lur iki. Dadi nang gone wilayah Puncu iku area perkebunane iku gede banget lur, mulai satak, manggis, terus ngerangkah pawon, ribuan hektar lur ombone. Desa Manggis lur, yen gak kliru dulur-dulur Puncu monggo dijlentrehke apa bener iki Desa Manggis. Suwi banget lur aku ra liwat kene. Biyen dalane yo aspal tapi rusak-rusak lur. Saiki wis lumayan. Iki ade wis mulai mlebu nang area persawahan lur. Iki koyoke wis metu saka Desa Manggis lur. Saliyane rumput gajah, saiki uga akeh petani kang nandur
nanas lur. Dadi meh koyok Ngancar, Blitar kang lokasine ana ereng-ereng Gunung Kelut lur. Dadi lokasine wilayah Kecamatan Puncu iku bener pancen ana sisih lor kulon saka Gunung Kelut lur. Sebagian wilayahe Kecamatan Puncu arupa perkebunan, persawahan, ana lereng Gunung Wilis, Gunung Kelut. Dadi ora moka yen tanahe kuwi subur lur. Amarga Gunung Kelut kuwi salah siji gunung kang cukup sering mledos lur. Ki wis masuk wilayah perkebunan lur. Ana wong lagi tandur nanas kiri dalan lur, iki bibite. Lah iki nek cedhekku iki bibit nanas sing bakal ditanem. Jebule ngono kuwi lho carane nandur nanas. Lagi ngerti aku sanajan tanduran nanas ki wis akrab banget. Ya cuman aku gak oleh akeh-akeh mangan nanas. Paling banter sak iris cilik lur. Ki dulur-dulur koyoke alas simpenan ngarep iku. Muga-muga asik kok lur. Suwi banget belasan tahun ora liwat kene lur. Tapi kok sepi ya mbiyen. Nate rame lho lur, warung-warung akeh. Mas gak iso liwat to, Mas? Saiki. Mboten saged. Nanggone pawon. Kadoan lho. Biyen iso liwat kene, gak iso ya. Wis. Nggih. Dadi mosok liwat satak dhisik. Napa? Niki. Lah ya dalane kok gek keblasuk-blasuk. Niku nggih tapi ya rada adoh. Apa sik nek ketheke saiki? Monggo, Mas. Balik lur. Dalane wis ditutup mergo ya nggih konservasi lingkungan dinggo ngamanke tanduran lan satwa. Amarga ya pancen iku luwih penting lur. Apa meneh saiki dalan mau akeh banget ya sanajan mengko rada mubeng lur. Sejatine kan aku pengene tembus ning gone Sidomulyo. Yen ana wektu pengen nang perkebunan kerangkah pawon jane cuma wis sore to lur. Untunge cuma dalan ki saiki wis aspal halus lur. Ya mbiyen wis aspal terus rusak, saiki wis lumayan lur. Tengen kebun nanas. Lah sing grumbul-grumbul kae alas nyimpenan sing mau dijogo lur, ana bocah-bocah tak takoni mau sing wis dibuntu dalane. Lah sisih kiwa suket gajah lur. Terus kaselingan tanduran sengon lur. Oke lanjut lur. Perjalanannya sik adoh iki yen kudu liwat satak pancenan. Ning yo lumayan nggih apa kenangan lur mbiyen suwering tak liwati dalan iki. Sanajan dalane wektu kuwi sik angel ya 10-15 tahun kepungkur lur. 10-15-20 tahun kepungkur ki aku wis aba rene. Sengon lur karo wit-witan apa meneh ki. Lah kadohan kita remeng-remeng kae Gunung Kelut lur. Gak maido lur iki lagi musim 3 kemarau, dadi tandurane ya ora ijo kaya pari, sayur ngono ora. Ning yen musim rendeng, wah nyenengke banget mlaku-mlaku liwat kene. Ya cuma kendalane rawan kudanan. Apa maneh yen sore lur.
jagung bar panen lur. Pancen kene kan asline area perkebunan lur. Wis sore lur, jam 5 ya. Yo ora masalah wong gak udan ya cuman gambare saya sore kuwi saya gak jos ki lho, rada peteng. Ki lur iki ketoke awake masuk desa Satak lur. Uga desa kang ana area perkebunane. Situasi kondisi desa Satak, Kecamatan Puncu, Kabupaten Kediri. Kerajane yen awake dhewe iki gapura ki mlebu lur. Yen arah Kediri awake dhewe nganan. Lah iki awake dhewe arah Kediri lur. Wah kene iki yen jaman biyen lho sik perkebunane iki sik maju. Kene iki apa ketel banget lur. Ya sengon kadang biyen koyoke tau kopi barang yen gak kliru. Lur iki yen Kediri lurus, tapi aku pengen jajal sempalan lur liwat kampung-kampung yen gak kliru diarani Desa Ringin Bagus lur iki. Kecamatan Puncu, Kabupaten Kediri. Wes dalane penak lur iki biyen lemah. Zaman sakmono ya belasan tahun kepungkur, belasan tahun yang lalu lur. Tapi seneng mlaku-mlaku liwat desa-desa kene iki lur. Dadi awake dhewe iso setat liwat Gadungan mau, dadi Kopare iku liwat Gadungan iso. Terus yen saka Kediri liwat Loso Klaten uga iso. Akeh dalan lur tembusane. Ya, ki tembus dalan sing tak omongne mau lur, iki menggo ngiri arah Kediri. Yen menggo ngiri, menggo nganan. Yen ngiri ya arah Satak mau balik maneh. Oke wite duren lur kene iki yo an. Dadi yen pasusun duren kene iki ya termasuk sentra duren. Dadi nang wilayah Kediri dan sekitarnya terus Tulungagung, Trenggalek iki duren jan marak lur. Iki awake dhewe kira-kira metu saka Desa Ringin Bagus lur. Masuk wilayah perkebunan maneh. Ning koyoke saiki kok digarap karo masyarakat lur ya. Teh kene yen musim udan ngono ijo lur. Terus aku sing krasa beda maneh wit-witane gedhe kok suda ya, sebagian dikethoki lur ketoke.
Mbuh kene iki desa apa lali sing jelas awake dhewe diluk maneh teko desa Sidomulyo lur. Kecamatan Puncu kang paling pinggir kang wis berbatasan karo Kecamatan Pare. Di area persawahan lur. Dhewe wis meh teko dalan raya Ploso Klaten Pare lur. Weh kene iki mbiyen kiwa tengene wit-witan gedhe lur, ya rata-rata wit randu wektu kuwi. Gedhe-gedhe lur, tapi iyup ngono. Awake dhewe diluk maneh teko jalan raya Ploso Klaten Pare lur, arupa dalan cor kuat lan gedhe. Tur saiki ya wis suwi lur, wis pirang-pirang taun diliwati bis saka Blitar, Wates, Ploso Klaten, Pare, Surabaya. Ki lur, jalan raya Ploso Klaten Pare, Kabupaten Kediri. Sawetara sakmene dhisik. Wassalam.